Nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Buku karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong sajae wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem dudungkon dodot dudungkon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, adalah Bagong ora ngalak jabut nyawamu. Sapa iki? Dewa jenggote do maca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri, Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis tak jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayane mati ya. Ayo. Waduh, Bagong, hebat. Modal ora. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Plemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala Ponokawan Bagong. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun bakal paring Plemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye, Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah Jambudipun Nirmala. Wis rasa, Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru, ajare bapak ki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan, wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang nek kok diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ora tenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno, Reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken
Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelem Pertangga Jiwa kon nyolong Jambu Dipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Laire wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Pun ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelem Pertangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ra iso nyorong, Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Nameng ditandhiki karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong pedukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, saniki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak iya aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pun kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Kasih pakai tos hitam barang e. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi.
Lajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba, bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, ning kula tau tuku pil tak doko sanggon-gon, pil totoni pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sih. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel. Ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Wah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming Bagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, gua arep tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah sugih Tegal pirang-pirang hektar ning ora tau muk Tegalku semene sawahku semene hektar beda karo wong kutha njajar mobil ning ngarepe dhewe pirang-pirang digarasekke dhewe wancine pajek ora iso ha ya wis piye ngono kuwi dijukok wah kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok Amangar gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane
ora gayane ra jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Ah. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Hero iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kangane meledak sumbune ngendi? Lah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun, Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kowe komentari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipecet. Engko abang-abang. Kuwi nek dipecet biasane sok yung ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek matreni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya truk mulih ya truk. Arep mulih terus. Aku kok keloro-loro dengan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya terus ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Truk. Oh iya. Nek nyetel tuku ana pulsa ya, Truk. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku.
Ame nyetel penganu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Alah. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan karo wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Datan kawusul manjimunten gubet sanggar sangarup. Neno gandoko sapunalika semanten sang Hyang Pikulun Bathara Guru ngawi sanggening Purwadya Bala Durandara pating bleber pating Prapatirta Butangane Garan. Teka Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sangganing Purwadya Bala para putra kadewatan malam menika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parenga ingkang ngraka ing sidhe paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhung dawuh para mawu kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhung dawuh. Para mawu kula pun Bathara Brahma cemadhung dawuh. Para mawu kula pun penyarian cemadhung dawuh. Para mawu kula nadyan kula ugi cumadhung dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun Kakang Narada prawi dinten samangke anggen kula ngirit sangganing Purwadya Bala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipa nirmala nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah didun tumbali mawi pemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala Kakang. Lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin.
Malam menika pernah kadang werda paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pertangga jiwa lan jambutipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku Adi Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula. Mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah mboten purun ginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pertangga jiwa lan jambutipun nirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pertangga jiwa lan jambutipun nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kaliyan pun Bathara Guru, Kakang Narada ing kagiat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawana dalah berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cudi sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalaran paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking Raka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kaliyan paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kaliyan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho, Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa, sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Dalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kaliyan panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun boten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dhereaken kondur kemawon methik pramrtangga jiwa jambutipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Narada, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma, Yamadipati penyarianan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken ning tunggak waru godhong dadap mrada melu-melu ora melu garap dipun sengecaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos nyembet ing neraka isine bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon iki. Indra wonten timbalan, Brahma wonten timbalan mulun, Yamadipati wonten timbalan,
penyarian wonten maring adawuh Rama Pukulun ora usah walang ati mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile gawanan menang kayangan bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka kula nistakaken dawuh nggih pangkatipun ing putra pincang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra Samar pamoring sukma sinukmaya kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene Tru iya apa sumbut karo janjiku heeh bapak wis tak setelke wis kono dilek kono engko nek entek diwalik lho VCD kok diwalik sing diwalik TV-ne ming sing do nyanyi do gogrok kabeh Tampetoke ya, Tru. Ya, wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Entuk ayo melek entuk weruh ya aku ayo Pinututi lampun katututan wong kok sikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong weh la iki pancen Bathara Guru ki ora ming lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku yen kowe isih kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala nah yen ora kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala
Aja takon dosa, papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Ponokawan Bagong. Ing kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh wis dadi niating atiku Ndra. Lho ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju. Reno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyang bak. Lho, dewa iki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kok ora perang. Maju. Lah ayo iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. Apa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai wae. Wong muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Mbok wis kek mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya, Pak. Terus candas aku diantem meneh. Ah sanu aku ancang-ancang aku. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong.
Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jadamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantemo. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar, nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modal ora kowe. Kapamu kapan kowe? Dian. Buku karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong sajae wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dewa banget iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangga kayane mati ya. Ayo Waduh, Bagong becak. Modal ora. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya.
Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawulaku apa? Ora ono mesake karo kawulaku. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge garengke. Arep bali aku, Tru. Sio-sio tenang ngene. Ngono ramat tuh digedhek cengel Tru. Ae ngono mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah tenan. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki piye-piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wis ora apa, Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketuaan Pak. Mareka den mrayitna para guru. Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadewatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to?
Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong merusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama. Ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne, ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didak martabake Tru. Ha iya lalu wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai Tru. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong, aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kus iki. Condrotimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng. Nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Pemlato susu-susu to. Menggalek ping bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kono mangano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Antak pateni. Mulai ya, Tru. Ya yo. Mulai ora. Menawi ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu.
kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep sowan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis suwita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nendi ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinehi nomer. Monggo aku wis ados kok ngene ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Ogal. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Kan kembak-kembik kok cilik-cilik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko Togok. Kok kaya ora dadi karepmu, kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok. Mesti nglungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku Togok aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jane di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya, adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune glimpang. Prau glimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang nang tepining balumbang ya, Lung.
apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep ngopo? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kilang kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku ki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakokke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngapa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna membal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih atmajanipun Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong mangono pangodas maraning Indriya. Pakde. Pakde Tommy. Kok kaya suarane Bagong ya? Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow. Wategak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Tegak ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Apa? Ae cindil mburimu kae sing urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde bilang. Pakde bilang aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki po? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu po? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis Apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki terpung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Mbilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelae aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan.
Siwa, apa? aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Aku entuk sasmita sekrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisruh. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa. Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru iki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune kok. Wus. Lambe arep dituku ora. Terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Wes domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah. Bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah ning Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putiane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditolong. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal.
ngongso to, Gek? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme Gek. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wa. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung Gek. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik ora lo balik untal ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gek. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gek. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho Gek aku. Nggon tak dandani wedok to kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwelekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plitesi mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe tata-tata sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta Tak dadekke Raden Gatotkaca. siap. Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok malih piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Tata-tata ya, Gong. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa Gong mas cangkeme digojeki? Menengo. Ki lurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten Mandi panyuwuning ki lurah Catugara. ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Ah, nuwun ya, Gek. Ya padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi.
Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tega. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Ge, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Ge. Nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Ge. Aku njaluk petan pamit. Munggah ning Kayiwangan to, Ge. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng iting glenter. Sik. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo Subakastawa. Subakastawa sing piye to, Gek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokean gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek, ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Tega, aku bingung, Tega. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang ceket-ceket. Yo kancane gise gembira rerap-rerapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tega, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi, Tega. Kakang Semar mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing Kayiwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi. Anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten dawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong, aku nadyan kudu tata nyawa. Tak pasrahke marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya, mboten. Kula mboten badhe mentala. Merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing Kayiwangan, kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmestinipun Kakang, malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle? Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang. Mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing Kayiwangan menika badhe kula sugata dedaharaning Kayiwangan Kakang Semar. Wah, lah kok tenang. Iki eneng woh-wohan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Guru aku ngaturake panuwun.
Kakang Semar monggo kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggali. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi maam kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manik Maya? Mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gunjang ganjing langit kelap-kelapatun. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar jambu dipunirmala palamertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manik Maya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupian dahar palamertangga jiwa jambu dipunirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara Lurah Semanala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Ya Tra, wah seger banget. Banyune akeh. Kencang waru dayang Pak Pong Bu bola kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun. Pana kawan sami mblasah kados mengkaten menika dos pundi diwae. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning Panakawan katelune papan ning pinggiring kawah Candra Dimuka sawise iki mengko ulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning Panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra. Nadian asin Sudarsana wis dangu nira lapar Kakang Rodo punawi menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang. Lah iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun. Sajaipun mekaten Kakang. Arjuna padha kanthi harja sak prapta kita Janaka. Lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasraban ingkang mungsu Janaka kok nggawa gong dhewe karepe piye? Arjuna manengade padha kanthi harja sak prapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Ya Arjuna ilun tampa
pangestu ulun tampanana menawi kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani Pukulun. Iya ya Arjuna. Wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi Pukulun selo benjang menika Madukara badhe gendurenan. Edian. Jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati. Memanon ing ati Pukulun. Iya, kita kelangan apa? STNK Pukulun. Langgenah Kakang Rudo menika kadut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanon ing atiku inggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih inggih menika kawan kula piyambak inggih menika pun garing. Ing mangga tiga inggih menika pun Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggihan mekaten Pukulun. Iya. Wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petruk lan Garing. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kaboyong wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa, Bu? Kalepatan. Nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat Megater. Nala Garing uga bakal kita jak bali inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk ngibarati kados dene banteng ketatut ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng ora kuat le ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Ora kuat le ngampet. Ning mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Bumi goncang ganceng. Langit kalap. Katon ler kincanging ngares. Yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye?
Arjuna wonten dawuh yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika guntur isi ora cocok dilake ya arep kaya ngono ya kula mboten badhe panggah den kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntur angin monggo kula aturi namaaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kan joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cis Trisula njeblug dada kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei iki pusaka dudu drei Adi Guru yo ngerti drei kula aturi namaaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula percaya aduh Kakang rada mlajak iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora sastrewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, ora ajar kowe ora. Pukulun rada apa Janaka? Pukulun Kanika putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecethit kala menjingmu. Anu goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petro pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora, pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi sane iki dadi dekoke? Neng pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Waduh, ora ning kono. Oh iya. Do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lho aku ndelok Gareng jan tak tambani Pak. Tak suwun ke ngersaning sing gawe urip Bapak durung wancine tekaning pati. Merga kowe tak kandhani Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dipodo-podo. Pripun, Ndara? Iya dipodo-podo. Podo-podone kok dawa banget ya, Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang
Kakang Semar. Aja kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara Apa? Petro Nun. Mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku mulai apa? Wong ngerti sene arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Ya ngleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lah piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Waru Binangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo dah. Bekti kula kunjuk pukulun nyaya Kresna Ulun Nampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nyaya Arjuna Ulun Nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Nyaya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka Paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ana ing jagat Janaka ora pantes sira dadi laranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Larampaning magepokan kelan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ana ing Kayiwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun Janaka ngembari marang panguwasa ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan ninggal Suralaya lah kok Janaka wis lungguh ning kene Kresna iki lelakon kepiye wae dalah Arjuna. Prabu tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula kok sik to aja kesusu mengko ndak malah kowe kewirangan munggah ning Kayangan ya munggah ning karo aku aja kesusu monggo kula dherekaken.
kacarita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggalih amargi mboten saged kedina mancine aku weruh mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndasmu Gus kok dus njen njaluk ngampura pinter ending aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darmaja nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora Janaka ayo mungsa ora tatanan modho rupa karo Janaka kosek sabar diseleke rasane sik kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku Kudus Werkudara ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Bodoh. Wis Petruk wis kuwi rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali? Pangling. Lho, aku rumangsa durung ngerti iki Janaka to? Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan ajeng ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Suwantenipun Bagong dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adhiku adhiku, kakangku kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Ngaturaken sembah pangabekti nggih. Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu dipanirmala pelemper tangga jiwa, nggo bangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petruk ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi wis memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampeyan Sembadra turu Sri Kandi. Ya ora.
anggere ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki sik Tommy, togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijik rasa omong kowe. Mulai ya teraya engko sik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi goncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyuwunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna Wiwah Werkudara kula nyuwun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mono gage matur marang panjenenging Wang. Lah bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun paringaken pukulun kepareng ambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bandinge. Kursi aja tok banting ku nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngapa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, Ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karangpradesan kanthi syarat plempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nalke anakku asuh. Waduh. Modiar ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa tatra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule 3:30. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara guru. Jambu dipa nirmala plempertangga jiwa paringna Bagong. Inggih Ulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun. Plempertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Lho. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunen
wewangunan lair batin ana ing Karangpradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.